Majuting raseksa degya kala gambleh jon manis tansah gero-geroan dadosna angkrak krida pariba. Ayo, setane no sik. Gulung no, gulung. Yo. Yo. Sikro mangsa kudaleng prawadya pala samapta yusiyaga. Mas Agus. Padha lumaksana sikro pajak baris ratakya umbul-umbul sarapende ngungkung pinarung pangsir tandur suling selompretan arego irama upyung purwa kadya prawira utama. Pala samapta yusiyaga padha lumaksana sikra pacabaris ratakya umbul-umbul sarapende ngungkung pinareng bangsir tandur suling selompretan arego irama upyung ramat. Ayo. Pradya Balagung Leston. Jon manis. Degya kala Dedi Lestari. Aditya Anggara. Ayo kumpul, kumpul. Ayo Tan. Wis mari borong. Wes. Yo. Oh. Cangkeme menceng lho, Dek. Menceng. Hey. Menceng lho. Godelano mejane godelano wong. Mejane godelano. Menceng iki lho. Menceng. Menceng.
mencong ya. Nah, ngene. Rene lho. Kemencengan, Pak. Ngene. Ayo. Menceng lho. Tan saya menceng. Wes ngono ae lah. Irungmu ku lho Ngene. Iya. Iya. Tepuk tangan le. Yo. Cocok nek asli John Manis. Hei, mejone John. Lo. Ayo. Hei. Kowe kene di. Uncalo. Bocah ya manut ae delalae iki. Ya ora tepuk tangan le. Oh. Biak minggir. Lo. Geger agung lesta. Di situ aja. Menceng dulu. Menceng. Nah, delok dar. Menceng. Menceng dulu. Nek truk minggir. Ayo Jan, to barisane le. Lo. Yo. Oh, sok kowe. Ong de teang kolo tromas madero jodeak. Agung Lestari yo jaran aku lho.
Biak minggir. Kabeh saking para prajurit. Jor manis. Jor manis. Seda. Contoh nangga bedor karo Dedi gitu. Dedi. Gaya regengin suasana pagelaran aku njaluk tepuk tangane bapak ibu tuan rumah le. Krungu kupingmu. Angga wasana. Ewa dene kowe jaya anggodo. Gara-gara sasana aku njaluk tepuk tangane bocah-bocah kiwamu le. Kowe pengen roh krungu sinden. Ki lho rungokno. Sinden. Dalem ayah. Bayo. Nyapa kowe nyapa. Nyapa to Pak Jon ki? Rungokno to. Den sinden. Dalem ayah gambleng. Jon rene to Jon, rene. Di seksenana ya di ngerasani sindene Jon. Sindene piye Ayu Pragung Lestari? Sindene tobrut. Karo sindene Agung Lestari karo bojomu Ayu ndi? Ya Ayu kono tekake kene. Ayuan kene. Ya. Nek kerengan ndi? Ya kono. Dolen ae bojomu. Tak jane pancing ngarepe. Wes YouTube mbok cedhekne praimu Jon iku. Sing kabare ndek iki kowe tukaran karo mantumu kae piye? Ngawur ae, nusul turu ngene bojone kleru ngene mantune tak tonyer kene yo. Modele padha. Nyapone. Dalem Pak Jon. Pak Jon dek. Ayahe gambleng. Apa? Apa? Papa Jon. Kesuwan donga. Ayo, bleh. Sebelah sampurmu sing mburi sik akeh. Sing mburi sik akeh tariane ya Jon ya. Lho, kowe tak suwapluk kene iki. Mburi sik akeh blok. Kowe iki senengane ngentahi lho. Isi enek Gatot Indra, enek Prejeng, enek Ula, enek apa neh? Mburi sik akeh, ayo. Monggo Mas Agus, foto bareng. Ayo Jan, Mas Angga, Mas Dadi, foto bareng. Buat Bapak Ibu juga adik, monggo foto bareng. Sekali lagi buat adik Gingga, Ganesha juga panjenengan Mas Yahya, juga Mbak Dwi. Karena di siang berbahagia ini yang bersahabat panjenengan dalam rangka memeriahkan ulang tahun dari adik Gingga, menghadirkan Agung Lestari
Monggo difoto bareng karo buta-butane sing gedhi-gedhi iki. Bersama Buta Sormejo ya Mas. Ya Jan. Apa? Itu Pak Jon itu apa nggak mau foto apa gimana toh? Buta sing viral lho, Buta Sormejo sing saiki lho Dek, apa? Kuwi songkel meja, duduk ngisor meja. Cangkemmu jon ngono jare Buta Sormejo. Pak Jon apa nggak mau foto toh? Papa ya foto papa. Iki jaranan balita ya. Ayang. Aisyah. Lah kuwi Ayang jaranan Jon. balita. Jaranan anak. Aku makeup lenyok mau. Ndi to? Oh iya, apa kuwi tulisan areke? Happy birthday. Oh sandu. Ayo jejer butane Mas Ayang jejer. Jon, Ayang di sana loh kalau foto Ayang. Ayo dong papa yang baik. Ayang, oh Ayang iki kok. Oh, papa ini. Ayang. Ayo. Foto bareng sing mburi selak sik akeh iki. Gaya bebas. Katik kayak ngono to yo. Dari 4 buto ini sing ra bener gon papa. Ya ya, ayah gambleh delok mereka. Ayo sirahe dipenceng-penceng nih bareng. Dipenceng-penceng nih. Lah piye apa? Penceng-penceng nih. Pencengnya Anda. Ya, terima kasih. Uwes blok goblok. Wes. Ndi sing dipoto njajali? Gak kerasa papa. Hah, wis tak temek. Ayo jan. Ono wis tak temek papa. Ayo mburi sik akeh ke lho. Jon. Ayo aja guyon mburi sik akeh. Jebol kurangan lo terai yo urung lo. Dalem Pak. Jare mau eneh. Ki Bleh. Dulur kom Blitar iki. Oh, ayah gam lek pisan emoh. Blitar. Ngapunten Mbak, tase digondeli nggih. Tase kalih kesake digondeli Mbak, niki copet sedaya. Kleru. Ayah gablek. Ayah, gak suka. Cewokoten Bleh. Ayah. Bene, balik gak usah mlebu omah ya, turu ning ngarepan ae. Bene. Omongan Bleh sing Iya. sing teko Maluku Bleh. Sing teko Sulawesi Bleh. Sampun apa dereng? Takon Bleh wis apa urung? Enek-enek ora? Mumpung gratis omongan Bleh. Monggo Bu, foto bareng. Monggo yang belum. Oh iya Mas. Oh iya sing mburi sik akeh, Jon. Ayo Mas.
Aduh nononge nambahi kangen. Aduh sayang nononge yen guyu merem. Aduh sayang. Nonong sing nonong ngendi omahe. Non sing nonong sapa sing duwe nononge yen guyu merem. Kabeh gelem nononge yen guyu mesem. Kabeh sedeng. Dasar bagus tetap bagus. Nadya nonong tambah ayu. Dasar manis tetap manis. Nadya nonong tambah manis. Nonong sing nonong ngendi omahe. Nonong sing nonong larang rekyane nononge yen guyu merem. Kabeh gelem nononge yen guyu mesem. Kabeh gelem. Duh kelendi awak iso niki aputa sing bisa eling katon riko ati nelongso kari kratoroko apuriko semene lawase kok sing ana teko endi janjine riko hang semahyane jare arep teko diampingi ati tapi apu riko seperene kok sing ngono kebiare
puriko seperene kok sing ana katyari sing ana juntrunge apa wis sing demen maneh apa ta wis lali piye papa terus lagune apa papa Burung-burung. lagu patriot apa aduh kenaan Mas Mitra polisi lho duduk apa neh Gudo hati tak tembak Dur. Ya. Kepingine. Ya wes, yuk. Ya Mas. Tua gapat. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Kangeni kliwat yoro kerasa tok jero teko awariko gawe ati nelongso kangeni kliwat yoro kandiyo keronto ronto kepingin nyawa awariko ngaton nong ngarepe moto. Joto Sajon. Ya. Lo. Jos. Wah ya. Ayo.
ho ho. Ladala. Bocah legan golek momong. Aja maju jen ayo. Kruyuken. Ampian wong Jala paribasa. Ora watak gambleh aja tinggal kae colong lan. Awas. Yo, ahaha. Wah. Lok. Weh. Dudu karepmu dhewe ya. Sambata marang wong tuamu lanang keparat. Ya iki margane patimu. Edian tau dudu karepmu dhewe ya. Kanca, ayo tansah minta marang Gusti. Jagat kang gumelar ana barat kang gedhe. Cahya branang manter sak sada lanang kena paribane wujuding yaksa tetiga degya kala dadi jon manis ewadene jaya anggodo tansah minta nugraning Gusti kang akarya jagat wujuding Sekar Agung Lestari den balangake saknalika ical sipating jalma sawantah degya kala gambleh gero pindha agung Lestari paripurna. Ayo kene arah-arah iki lho. Nendi nek bocah ireng ki nglejing ya. Ayo pacal dase le. Sarosa wujud. Ye sarosa wujud. Iyong.
Lo. Iya. Piye, Jon? Ora dirasa, Jon. Hebat kaya ngene iki lho, Jon. Agung Lestari, Jon. Ayo awin wadya balamu, Jon. Awin wadya balam. Degya kala dadi Jayanggoda. Piye, Dor? Trajang pecut. Matamu kuwi lho blok. Oh, kuwi lho bocahe. Oh. Gambleh lo iki. Yo, Anggenku dicoblos. Lah iya timbang oncor. Amuk Surakrata Jayakra. Oh, kelakon tadah kala mangsa kowe. Ayo. Nyapa di? Nyapa? Blok setan. Blok setan. Sing mbok wasi iki apa ta kowe? Sing mbok cekeli lho. Itu nggak ada kepalanya. Ndase cepot tenan to? Aduh. Loh, tenan to. Irunge golek ana. Kae lho tan setan. Ndase sik gandeng ke lho. Ya ampun. Dor. Kok iso gedrawasan kaya ngene, iso kaya pentol pisan. Hah? Iso menunuk ngono kuwi lho kok iso. Jambayi. Mateng gue. Ya ampun. Mateng gue paling di. Jajal buk-buken di. Mateng ora di. Buk-buken ndase mateng ora kowe. Nyapa? Nyemoni rese sapa? Ayah. Lah kowe kok kurang ajar. Gila nih kowe iki. Lho tan, setan. Iki lho. Kowe maju ben wedi setane. Ben wedi Jon. Maju Jon. Nek kuwi ra kenyil-kenyil. Blok iki lho setane. Iki lho. Ayo, nah tenan to wedi to. Wedi nek setane. Lho, iya to. Iya. Lho. Jana ditaleni nek kaya arek Mbak Gurjo kae. Hantu. Aku takut. Wedi. Setane wedi. Jon.
sewampluk kene manan. Lah ya iki. Ndi? Lah iya ya Jon ya. Lho. Kowe pengen demok apa piye? Pengen demok apa piye? Kalau, setane maju kalau. Ayo le. Yo. Ayo. Banterno. Jan bayi. Bapakne. Mbak. Gemboki. Warna sinden iki lho. Kelakon tak obong kowe keparat. Tak obong kowe lho. Jam piro iki? Di, kowe teko omahmu ya apa? Karo sapa kowe mau? Ayo, lakon ta opo kowe? Tepuk tangan. Luar biasa Agung Leston. Ayo kelakon tak pangan le. Agung Leston. Yo. Ayo. Tepuk tangan hebat. Kelakon tak pamah wujuding daono iku lho. Kelakon tak mamah wujuding daono. Kowe bongo yo nyan. Jadis idepe kok bongo. Ora wani kowe ngono Jon, wani kowe.
amit-amit. Kaya wong kena kencing manis. Gila. Ulang tahun Mas. Oke, monggo. Buat adik yang diulang tahunnya. Adik siapa mau John? John? Gingga. Siapa John? Podar anakmu ya. Anakmu wis jenenge sapa, Jon? Gingga yo. Hei, anakmu wis jenenge sapa? Tiga roda. Mosok. Oke, ini saiki lain daripada yang lain Mas Agus. Gila kaya ngene iki lho. Ageng Lestari setan ngendi rong karan wani nek kaya ngene iki. Iki ulang-ulangane sinden kaya ngene iki, Di. Weh, sembrono. Kowe iki Kok ngono to? Kayak mengingatkanku pada apa ngono lho. tuwapun lho, Dor. Bentuke lho apik. Nyemoni. Heeh, kayak wek ipul. Lah. Tepuk tangan, Cah, tepuk tangan. Setane wedi kengko, setane wedi. Happy birthday to you. Hoi, ha. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Enek apa, Dor? Kena apa, Dor? Masa celun kuwi lho adik Gingga sing kuwi lho, Dor. Nang emperan lho. Potong endasnya. Ya tak kira. Ora. Enak apa, John? Enak apa, John? Nyapo enak apa? Gluduk. Sing dadi wedi ya milih ngene. Ben kapok. Golekno banyu lho, grujukan lho. Golekno banyu. Setane mbundi di? Setane ndi? Setane golekno. Kowe iso ujon. Yoi, terajang pecut gambleh. Yoi, kowe iki iso ujon. Masa kaya ngene karet. Lok. Yo, ayo.
Ojo takon dosa. Ojo takon dosa. Ejot mati kok. Mati golek adik Gingga. John. Setane mati iki kok. Batengen bokonge. Batengen bokonge John bleh. Adis ya. Ini tak gawaknya John. Timbang hilang kaya dengi. Ayo. Oh. Ayo. Ayo bangun karate. Nek korupsi piye wong ayu? Yen korupsi negarane rugi. Piye Mas piye? Aja ngono kuwi. Tak puji-puji, ayo padha jujur mengko